got so motherfucking design on right now. Bring it down, bring it down, bring it down. I got 3 old thoughts in the wall. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo rek, ning kene aku arep gawe mini vlog kang bahas sejarah Asmara Kondi. Ayo rek, tak terangke. Asmara Kondi yaitu bapake Sunan Ampel. Asma lengkape yaiku Syekh Maulana Ibrahim Asmara Kondi. Panjenengane lahir ing Asia Tengah abad sekawan welas. Panjenengane dadi wali lan putrane Syekh Jumadil Kubro utawa Syekh Jamaluddin Kubro. Kena apa panjenengane diarani Asmara Kondi? Tanah Jawi nyebutaken asmane Makdum Ibrahim Asmara utawa Maulana Ibrahim Asmara. Istilah kasebut miturut basa Jawa nalika ngucapaken Asmara Kondi, Syekh Ibrahim Asmara Kondi seda wantara taun 1450 Masehi lan diserakaken ing Dusun Rembes, Desa Gasikarit, Kecamatan Palang, Kabupaten Tuban. Miturut critane nalika sugeng wali Allah iki nyebarake agama Islam manggone ing Tuban. Syekh Ibrahim Asmara Kondi uga wilayahe Sunan Bonang lan Sunan Derajat. Cukup sakmene vlog iki. Nyuwun pangapura bek menawa durung cekap. Matur nuwun wis ndeleng. Muga-muga dadi piwulung kangge kabeh supaya oleh ilmu kang barokah lan manfaat. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.